Salam rahayu kagem kita sedaya. Ing wekdal punika kula badhe nderek pitepangan. Kula Syekh Mirmori Tadi saking Gereja Kristen Jawi Manis Renggo, Klaten. Ing wekdal punika kita badhe ngraos-ngraosaken sabdanipun Gusti kanthi ira-iraan atining manungsa dados seksi. Atining manungsa dados seksi. Kita badhe mirengake sabdanipun Gusti ingkang kapethik saking Rom kalih ayat 11 dumugi gangsal 11 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Kang mangkono iku wong-wong mau padha nelakake menawa pepakone angger-angger wis katulis ana ing atine lan swaraning atine melu nekseni sarta pangangen-angene padha genti ngluputake utawa genti benerake. Ayat punika nelakaken bilih Gusti maringi kawruh moral utawi babagan ala lan becik. Dumateng saben tiyang sanajan boten kababar angger-anggeripun Musa, nanging saben tiyang dipun paringi nurani ingkang dados pitedah gesang. Saking ngriki boten wonten tiyang ingkang saged swala saking tanggung jawab moral ing ngarsanipun Gusti. Nurani punika mujudaken swantening Gusti Allah ing salebeting manah. Kados dene pengilon, nurani dadosaken kita mangertosi perangan ingkang lepat saha nuntun kita supados tumindak leres. Gesang Kristen punika boten namung nderek dumateng pepaken ingkang wonten, nanging langkung lebet malih. Inggih punika gesang ingkang mituhu dumateng sabdanipun Gusti ing kaserat wonten ing manah kita. Temahan kita saged gesang leres laras kalian kersanipun Gusti. Mugi kita tansah nyaket lan tetunggilan kalian panjenenganipun Gusti Allah, supados manah kita tetep padhang saged mbedakaken ingkang lepat lan leres. Sae punapa awon saha gesang manut karsanipun Gusti Allah. Awit nurani ingkang resik punika bondo pangaji mungguing gesang kapitadosan kita. Sumangga tansah kita kagi nurani kita, temahan tetep resik, tulus, murni lan suci. Kanthi mekaten kita badhe kasagedna nglampahi gesang ayem tentrem saha kebak ing kabingan sejati. Amin.